Sugeng enjing para pamirsa, kapanggih malih kaliyan kula Ahmad Ikhtas Waji ing acara Brita Jos ingkang badhe nyarisaken berita babagan banjir ing Pati, Jawa Tengah ingkang njalari jembatan penghubung dhateng Kitha Pati ing Kecamatan Puncakwangi, Pati, Jawa Tengah ambruk amargi kenenging banjir. Jembatan akses jalan puluhan Pelem Gede dikutur ambles lur. Mas Deni iki. Pamirsa, dados menika berika babagan banjir ingkang kadados ing Pati, Jawa Tengah ingkang tepatipun ing Desa Pelem, Kecamatan Puncakwangi ingkang njalari ambrukipun jembatan. Mekaten pawarta ingkang saged kula ngaturaken matur nuwun. Mugi-mugi saged pinanggih ing pawarta-pawarta sanesipun.